Makanya ketika di Quran man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum maskura. Kan demikian kula bolak-balik matur teng santri kula. Ngene jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah ana kiai ana santri sering ngutangi kancane iku ora usah sok soleh. WTS yo sering ngutangi kancane. Maling ambek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora di dhuwit utangi tak nggone sangu mura kira lonte pe mulai ya utang kancane, aku ora di dhuwit utang. Sebab itu kelebihan sosial itu udah miliki orang soleh, orang dolim juga lah yang bedakno wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaiku sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki yo gremeng tenan. Dol dhisik tau tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat. Ketika dene utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditakdir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Kalau dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil, dia tidak akan rugi juga tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Misalnya wong ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini ragetun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo iku mangkel kan. Tak kei jebule wonge cek pancet. Itu kali rumah ponakan niku. Rata-rata kenapa Pak Dik nak ngenaan bar getun. Cilike tak rumah, gede-gede lali wong. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki diru, sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina itu. Berarti logika kamu kan logika investasi kan, logika dagang kan? Cilik tak rumat ben sampean aku tuwek diru. Boleh bareng tuwek sugih blesat luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunuk dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor jong aku loro biasa Pak D loro tuwa ngrestu. Orang nuruti komentari biasa wong tua greges. Iya dong mripatku kok wis kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak mun tuwa nggih mripate kunang ora loro. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman cek duwe dhuwit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman. Kowe dadi kiai kudu ngoten. Dadi kiai nak ngrumat santri ikhlas gampang. Mergo cah julu-julu, mbok kei dhuwit mbok ulang. Jajal ben padha dadi politik. Beda kepentingan. Kiai ne P3 murid PKB, PKB murid PKN. Ngono nek ra ikhlas atimu lara, ngenes tenan iki. Mare kula dadi kiai latihan ikhlas tenan. Wong ra ikhlas iku mangan ati men ngandel kok. Enak ikhlas iku gampang. Luwih apa? Ikhlas gak mangan ati. Kula misale krungu santri kula beda partai beda. Ya alhamdulillah ya wis di pilihan ya waras wong duwe napa? Pilihan wis. Kula ngerti lapuri misale Gus kula tak partene Gerindra wae ya gak masalah. Gerindra cek Gerindra cek opo ngono. Kula partene Islam Gus. Islam sing piye? Ini apa Sunni, sing Sunni Gus ya ono Islam ora sekedar Islam Sunni. Itu tidak masalah karena kita dari awal la nuridu minkum jazaa'u wala syukura innama nutimukum liwajhilum jazaa'u wala syukura. Kita harus melatih ikhlas itu. Sebab itu dalam sejarah keulamaan ya, sejarah kebanyakan itu selalu ada sedekah-sedekah yang tidak tepat sasaran mainstream ya. Umumnya orang sedekah itu kan pada orang fakir yang soleh misalnya sholat
utawa ning gone tangga fakir sing ibadah. Tapi dulu ya banyak saja ulama sing sedekah mbek lonte. Ulama sedekah mbek maling iki wonten mawon. Ulama mulai dhisik niku nglatih wong ikhlas nganti ngoten. Kanjeng Nabi nate cerita, dhisik iku ana ulama Bani Israil, sugih. Nak sedekah senengane dikekno maling ya dadi gunjingan. Pak Kiai kok maling. Suatu saat sedekah mbek lonte dadi gunjingan. Pak Kiai kok sedekah mbek lonte. Suatu saat meneh sedekah ambek wong sugih. Wong sugih malah disedekahi Pak Kiai. Niku sing cerita Nabi lho teng hadis sahih. Akhirnya suatu saat ulama Bani Israil ngekeki penjelasan. Umumnya wong sedekah ning lonte ku perkara entuk awake. Dadi kompensasine. Artinya umpama lonte-lonte iku untuk sedekah ke kiai-kiai ora usah nglonte. Untuk sedekah ora usah kompensasine napa? Iku menjadi hikmah terbesar dalam khazanah Islam. Kula bolak-balik seminar matur termasuk dalam khazanah Islam itu begitu. Iya wae ana maling, itu ada unsur ketidakcukupan secara ekonomi. Selain mental ya, tentu kita juga nyalahkan mentalnya. Tapi andekan dia itu sering tercukupi oleh orang-orang soleh disedekoi, kan dia maling juga karena ingin makan kan. Coba kalau makannya sudah dicukupi negara atau dicukupi orang sekeliling. Makanya ini khazanah, kita tidak harus melakukan karena ini satu sikap yang enggak mudah. Tapi itu khazanah, ya, menjadi kekayaan ilmiah kita, kekayaan intelektual kita. Bahwa ada dalam hadis sahih seorang ulama yang mengambil langkah kontroversi. Terus akhirnya dia menjelaskan, sedekah ning lonte nak menawa dadi tobate. Sedekah niku ning maling ya nak menawa dadi tobate. Sedekah ning wong sugih nak menawa gelem iktibar terus gelem. Kenapa ini harus kita lakukan selain melatih ikhlas? Ya sampean pikir, kula bolak-balik matur teng bojo kula. Sedekah ning gone wong sopan, iku tak angen-angen iku ora bener. Jajarane sithik. Nah kalau kiai-kiai sampai pikir, misalnya ngrumat candalem, itu paling ngekei mangan mbek uang jalan, itu nak sing medit, uang makan mbek uang jajan, itu termasuk dianggap kiai lomo. Nak kiai medit malah ngekei mangan tok, atau ngekei duit. Itu mungkin dihitung buruh terus UMR rak bangkrut. Gara-gara sopan, dikai sak mono wis cukup, wis gelem ngewangi kiai ini. Padahal nak dihitung UMR, upah minimum regional, dia ini bayar 600.000 ngiyah-ngiyah kan. Gara-gara wong sopan 300.000 cukup. Artinya bagaimanapun ada kompensasi duniawi. Yang andai kan duniawi pula kita habis lebih banyak karena sekitar 600. Coba kalau sampean sedekah mbek sing nakal. Ora ana balikane blas, gelem ra gelem ki dilatih ikhlas. Itu Nabi dulu itu mengajarkan gitu. Sedekahne wong saleh ku ya apik. Tapi sedekahne wong nakal itu enggak dilarang. Padahal kalau menurut aturan fikih, uang yang digunakan orang nakal kan rawan disalahgunakan. Misalnya wong nakal untuk sedekah mbok dienggo nyabu. Wong nakal mbok sedekah mbok dienggo tombok, dienggo judi. Itu memang satu wacana. Tapi dibalik juga bisa. Selama ini orang nakal tidak simpati sama orang soleh. Mergo dekne kancanan padha nakale sering ditulung. Setiap kancanan orang soleh mesti ra karuan. Lho saiki lho niki wacana lho rungokno tenan iki. Mulane kiai-kiai saleh mulih dhisik wong nakal ora gething. Wong nakal ku asik mbek nakal, mergo kancanan padha nakale asik. Bareng kancanan wong saleh mengecewakan. Akhirnya mau kancanan wong saleh blas. Mergo jajal tahu kancanan kecil. Mulane Quran ngajaro utu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil. Termasuk hikmah itu gitu, orang nakal kancanan kita pun harus dibuat nyaman. Dengan kenyamanan ini kita berharap dia simpati ke kita dan mau tobat. Nggih to, misalnya teng desa mon sing nakal kelas amatir mawon ya, nakal amatir ya. Maling pitik, kancanan ning gerdu padha nakale, wasik iso guyon. Bareng sowan kiai terkenal maling pitik di sini sih diarani najis. Aku kancanan gerdu mulyane ra karuan, dimulyakno kancaku. Rene diarani najis. Ya sampai aku moro mamneh, mbah. Coba kalau dia itu bersikap simpatik. Mungkin cara berpikir dia rubah. Lah aku wis nakal ngene kok tetep dihormati, tetep apian. Sebelah aku salah to, nyongkoku sing Pak Yai iku salah. Sebelah kiai dikancani ya asik. Mungkin rimanya urusan asik-asikan.
Tapi bisa diharapkan itu ke depan lebih baik. Lebih.